Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmadullah awalan hamdan katsira mutawaliya wa in kana yatadhalu tuna haqqi jari hamdul hamidi. Ahmadu muji ingsun Allah yang Allah awalan ing dalam kawitan. Pertama saya muji marang Allah, hamdan kelan muji katsiran kang akeh mutawalian kang nuli-nuli. Wa ing kana kali senajan ana apa kelakuan iku yatadhalu iku dadi cilik. Ya tadhali ku dadi cilik tuna haqqi jalali ing dalam ararai hake keagungane Allah. Apa sing dadi cilik hamdul hamidin apa mujine pira-pira sing muji. Saya muji marang Allah pertama kali dengan muji yang banyak dan nuli-nuli walaupun toh puji-puji itu ujine wong sing muji itu ing dalam ararai hake Allah sing agung itu menjadi ino atau cilik, jadi kecil. Hamdul hamidin kalau dibandingkan dengan hakku jalanillah. Wa sholli lan nyuwunaken rahmat azim sapa ingsun wa salim lan nyuwunaken salam sapa ingsun. Ala rusulihi ing atase pira-pira utusane Allah sanian ing dalam ambal kaping pindho. Yang kedua, saya membacakan salam marang pira-pira utusane Allah. Sholatan kelawan sholawat utawa rahmat ta'zim tastagriku kang istighraq mentekno maksudnya ngratani apa sholatan kang ngratani apa sholatan ma'a sayyidil basar sertane gustine manusa ngratani sayyiros mursalin ing sekirane pira-pira utusan masih dibahas serta gustine manusia yani Kanjeng Nabi Muhammad. Istighraq ngratani saira mursalin sekarene pira-pira utusan. Wa safian amri bagus sapa ingsun ing Allah taala salisan ing dalam ambal kaping 3. Yang ketiga kalinya saya istikharah. Amri kebagusan ingsun ing Allah taala salisan ing dalam ambal kaping 3. Istikharah ingsun sima ing dalam perkara imbasa kang dadi tangi alahu pranama. Apa azmi apa azam ingsun gayane ma bahasa mintasi kitabin mertelano kitab Ihya Ulumuddin ing dalam murid-murid pira-pira ilmune agama. Imam Ghazali ngarang kitab iki dengan cara diisi karo ibarat. Isi karo iki ora sembarangan ya. Wa anta tibulan cepet-cepet sapa ingsun nekot ta'ajjubi marang medot ta'ajub sirah robiane ing dalam ambal kaping 4. Yang keempatnya saya cepat-cepat medot marang ta'ajub mugawa. Sira sapa ayyuhal azil eling wong sinacat al mutaghali kang liwati wates fil azli ing dalam oleh nyacat mimbeni zumatul jahidin saya antarane golongane pira-pira sing padha angas al musrifu tapi kepada al-mutaghali al-musrifu kang liwati wates kang isrof liwati wates fitakri ing dalam nyacat wal ingkalan ingkar mimbaini tobaqatil mungkiri saya antarane pira-pira sap-sape utawa tingkatane pira-pira sing ingkar saya antarane pira-pira sap-sapane utawa pira-pira tingkatane pira-pira sing ingkar al-ghafilina kapadha lali kabeh. Falakat khallama di teman-teman mudari an lisani sang lisan ingsun. Mudari ubdata sunti ing bundelane meneng. Wa tawaqani lan ngalungi ni ing ingsun. Ubdatal kalami ing gantungane kalam. Wa qila datanuti lan kalunge ngucap. Apa sing mudari lan apa sing ngalungi ma perkara. Anta kang utai sira iku musafirun iku wong sing netepi aling asim mabayani minal ama picek anjaliyatil haqi saking pertelane perkara hak. Ma'ala jadi sertane terus-terusan utawa ngretehi sertane ngretehi utawa terus-terusan finus rotil batili ing dalam nulungi perkara kang batil.
wa tahsinil jalan bagusna utawa milang-milang bagus marang bodho lan bagusna marang bodho utawa milang-milang bagus marang bodho wa tashwibi lan ngubah-ngubahno alaman ing atase wong asara kamile sapa man an-nuzua ing mareni olilan kawan sithik mareni an marasimil khalqi sange pira-pira tetengere makhluk wa malalan condong sapa man mailan kawan condong ya sira kang sithik an mulazamatir rasmi saking netepi marang tetenger condong ilal amali marang nglakoni bimuktadul ilmi kelawan perkara kanthi tatraping ilmu. Jadi perkara sing ngudari lisanku sangka meneng lan ngalungi aku untuk bicara lan ngomong adalah perkara yang selama ini kamu selalu menetapi perkara ini, yaitu rupane kamu buta terhadap pertelane perkara hak dengan sering-seringnya kamu nulungi perkara batil lan nganggep bagus marang kebodohan serta ngubah-ngubahno kamu kepada orang yang memilih untuk mareni sedikit dari tetengere makhluk dan condong sedikit dari netepi tetengere makhluk menuju marang mengamalkan muktadul ilmi. Nah, iku perkara iku sing dadekno aku terus bicara, angkat bicara. Terus aku nulis kitab ini. Mergo apa? Untuk apa saya ini apa jenenge iku lisanku berbicara, kalamku dan omonganku apa jenenge iku ngucap lan ngomong tomaan krana kemecer. Tomaan iki taklil sangka falqat halai. Alisani udata sumti. Tomaan krana tomak kemecer finai lima ing dalam merkuli perkara. Ta'abbada kamerti-merti hu ing ma. Sapa Allah sapa Gusti Allah taala finai lima ing dalam merkuli perkara ta'abbadahu Allah bihi. Ta'abada kang merti-merti hu ing man. Tomaan finai lima. Oh nek ngono aku ya. Iki tomaan iki taklil sangka asaro. Kenapa man tadi asaro milih senajan sithik milih marani sangke marosil khul dan seterusnya tomaan krono iki taklil sangka asaro. Tomaan krono kemecer finai lima dalam merkuli perkara ta'abada kang merti-merti ing man. Sapa Allah taala merti-merti bi kelan ma. Bayane mata abadullah taala diminta siyati nafsi bersino nafsu wa isal qalbilan bagusi ati. Wa tadarukan lan krana nusuli libadi ma maras tenge perkara farata kang wis liwat apa ma. Bayane ma farata min izaatil umri nyanyana umur. Mergo iki kok nusuli marang sebagainya perkara sing wis kliwat iku rupane disiasane umur mergo ya sang krana putus asa minta mitalafi sing sempurnane nusuli ya sang krana putus asa kenapa kok cuma tadarukan libati mafaroto ya sang krana putus asa minta mitalafi sing sempurnane nusuli wajib lan nambeli wan qiyazan lan krana ngedoi an gimariman saking golongane wong kala kaus jauh film ing dalem man sapa suatu syar'i wa kantune syariat rupane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam utai pira-pira mate Allah taala iku ngasih suatu syar'i wa salam keselamatane Allah piye dawuh suatu syar'i asyadun nasi utawi banget manusa apane azaban siksane yaumul kiamat ing dalem dina kiamat iku alimun wong alim lam yanfa kang ora paring manfaat ing alim sapa Allah Subhanahu wa taala biilmikan ilmune lamya kang ora paring manfaat ing alim sapa Allah Subhanahu wa taala biilmikan ilmune alim lan ilmune alim wala umri lan yakti utai umur ingsun iku dadi sumpah ingsun ay wala umri qasam wala umri yakti utai umur ingsun iku dadi sumpah ingsun inna sunne kelakuan iku la sababai Quran sebab iku maujud isrorika ketuwi netepine sira netepi ala takaburi ing atase gumedhe. Jadi tidak ada sebab yang menyebabkan kamu selalu gumedhe. Iku maujud illa ja'a kejauh penyakit
Alazi kang amma kang merambai apa al jamma ing pantan al-ghafir kang akeh. Jadi sebab penyebabi kamu selalu gumedhe ialah tidak ada lain kecuali penyakit yang sudah ngeratani marang pantan sing akeh. Bersamilah balik mengku apa al-jamailan pira-pira jumhur pira-pira aksarun nas al-jamailan pira-pira akeh manusa. Apa penyakit yang sudah menjalar kepada orang banyak minal khusuri bayane supet utawa mundur minal khusuri bayane supet utawa mundur ay ta'akhur an mulahadati zarwati hadal amri saing lirik puncak iki la perkara saing lirik puncak iki la perkara waljah lilan kudu bi anal amra pasane perkara iku idun iku agung wal khotbalah sune perkara kang ewuhna wal khotbalah sune perkara kang ewuhna iku idun iku tenanan wal akhirat lasun akhirat iku mukbilatun madhep padunya lasun dunya iku mudhiratun mungkur mudhiratun iku mungkur ajal sune ajal pati iku koribun iku parek wasafa lasun lelungan iku baitun atwa wazat lasun sangu tawfifun iku sitik wal khatara lasune perkara kang awatirna iku adimun agung wa tariqa lasune jalan iku sabdun iku buntu wa ma siwal khalis wajillah lan utahi wa malan sak temene perkara nah tapi bianal amro lan bodho sak temene perkara wa malan sak temene perkara siwal khalis kang sak liyane perkara kang ikhlas wajillah krana zate Allah bayane ma siwal khalis minal ilmi ilmu wal amal lan amal lan kudu saat temene ilmu lan amal yang tidak khalis karena Allah yang tidak murni karena Allah indan nasidi ing dalam sandinge zat kang ijen-ijen al-basri kamirsani iku raddun ditolak dadi raddun indan nasidi ta'aluk indan nasidi kepada raddun iku ditolak wa tulu katorikal akhrati lan kudu maneh lawan saat temene ngambah jalan akhirat ma'akat rotil ghawaili sertane akai pira-pira sandupayane min geri dalil saing tanpa dalil oleh ngambah jalan akhirat saing tanpa dalil warofi lan saking tanpa kanca lan sak temene ngambah jalan akhirat dan tapi kepada bil amro lan kudu kelawan sak temene ngambah jalan akhirat selain banyak sandupayane oleh ngamba mau tanpa dalil dan tanpa kanca iku mutibun mayahna wa mukidun lan ngangelno mutibun mayahna wa mukidun lan ngangel ola fadilatu tariq mongko utai pira-pira dalile dalan akhirat fadilatu tariq mongko utai pira-pira dalile dalan akhirat hum ya adilatu tariq wal ulama iku ulama alladzina kang utai ladina ulama iku warasatul anbiya iku pira-pira ahli waris pira-pira nabi iku dadi dalilnya jalan menuju akhirat adalah para ulama sing menjadi warasatul anbiya. Wa qasyagoro lan teman-teman sepi minhum sangka ulama alladzina hum warasatul anbiya. Apa sing sepi zaman apa zaman saiki wis sepi. Sangka ulama sing hum warasatul anbiya mau. Walam yaqolan ora tetep sapa illal mutarasimuna sapa kejawab pira-pira mutarasimun. Ayil mutasyabihuna bi rusumihim. Ayil mutasyabihuna birusum. Jadi sing masih ada hanya orang-orang yang nyerupani dengan tetengere ulama. Jadi ulama sing warasul anbiya itu sepi pada zaman saiki karo Ghazali. Sing ada hanya orang-orang sing tasyabuh dengan beliau, tasyabuh dalam apa nih? Jukai tasyabuh dalam serbane tok. Walam yakulan ora tetep sapa ilal mutarasimun sapa kejabra-bra sing tarasum ayil mutasyabihuna birusum iki. Wa qad istahwajalan teman-teman ngalahno ala paring atase luwe akake mutarasimun. Asyaitonu sapa setan. Kebanyakan mereka yaitu mutarasimun sing tasabuh dengan ulama ini kebanyakannya dikalahno dening setan. Wastagwahum lanya sarnohum ing mutarasimun. Apa sing nyacarno atuhyanu apa kelajutan. Wasbakalan dadi sapa kulo wahidin saben-saben suwiji sangka al-mutarasim. Bi ajili hadhihi masyrufa. Bi ajili hadhihi masyrufa kelawan tepete bagiane kulo wahid.
Lawan cepeti bagian iku lahir rupane bagian dunya iku. Iku masbufan iku kepencut utawa kasemsem. Masbufan iku kepencut utawa kasemsem. Masing-masing dari mutarosimun ini kesemsem utawa kepencut dengan cepeti bagiane masing-masing yaiku rupane bagian dunya. Sehingga dengan itu fasoro yuro al ma'ruf mungkaron wal mungkaru ma'rufan. Utawa fasoro mongko dadi sapa kul wahid. Yaro iku ngawruhi sapa kul wahid al ma'ruf ing perkara kang bagus dikinawri mungkaron ing mungkar. Terus dia menilai perkara bagus dinilai mungkar. Wal mungkar lan ngawruhi ing perkara mungkar ma'rufan ing perkara kang bagus. Wis bolak-balik, ma'ruf dianggap mungkar dianggap ma'ruf. Kata jelas sing dadi apa? Wala Allah Ta'ala ilmu dini mundarisan wa maru huda fi al-qaril ardi muntamisan. Atadala sing dadi apa ilmu dini apa ilmu agama mundarisan iku lebur wa maru huda lan dadi apa ngalamate pitutuh fi al-qaril ardi dalam beberapa perjanjian bumi muntamisan ka pusat. Muntamisan ka pusat. Wala kot khiyaluran teman-teman nakhayulna sapa mutarasimun nyekrak-nyekrakna sapa mutarasimun nakhayulna ya khalqi marang makhluk nakhayulna jadi maksudnya mutarasimun itu sama mendorong kepada makhluk untuk bertahayul nakhayulna an isine kelakuan iku la ilmu iku maujud ila fatwa hukumatin kecuali fatwa hukumah fatwa kanggo mutusi kecoba fatwa hukumah dari sehingga mutarosimu tadi membuat makhluk sama bertahayul bahwa tidak ada ilmu kecuali fatwa untuk mutusi masalah. Tasa ini kang ngalapi tulung diiklan fatwa hukumah sobal kudu itu piro-piro kodi ngalapi tulung ala fasil bisa ngasih misah piro-piro musuh. Indah tawausit tuwami yang dalam nalikane campure utawa istilafe pira-pira wong sing kudu. Yang dalam nalikane istilafe pira-pira sing kudu. Nah, ilmu jadi mutarosimun sama menjadikan makhluk bertakhayul bahwa tidak ada ilmu kecuali fatwa hukumah. Nah, ora fatwa hukumah au jadalun ngatapi ila fatwa hukumah. Utawa mujadalah para padu. Ilmu mujadalah ilmu para padu ya tadara ukang gawe baju rantai di kelawan jadalun. Ya taterokan gawe baju rantai di kelawan jadalun sobo toli belum badi sobo kang ngupri angga-anggaan. Ilal golabati kaya baju rantai ilal golabati marang lindih musuh walifan lan ngalah musuh. Ilal golabati marang lindih musuh walifan lan ngalah musuh. Nah ora jadalun au sajun utawa sajak muzah rofon kang dipaes-paesi. Ya tawasalu kang gawe wasilah iklan sajak mudrat zakrof alwa itu sapa wong kang paring mau izo gawe wasilah ila istidrajil awami marang bujuk pira-pira wong awam marang bujuk pira-pira awam. Jadi mutarosimun sama menjadikan makhluk bertakhayul bahwa tidak ada ilmu kecuali fatwa untuk hukumah atau ilmu mujadalah sing digawe baju dene wong sing nganggep sing mencari apa agak untuk ngalah musuh lan melindungi para musuh atau ilmu yang sajak atau sajak yang dibagi yang mana saja yang dibagi ini digawe wasilah oleh wong paling mau itu untuk bujuk kepada awam. Mergo piye mutarosimun menjadikan makhluk untuk bertakhayul sedemikian rupa izlam yaro krono orang Idlam yaro krono ora apa sikene iku ngaweruhi sapa mutarosimun. Ma ing perkara siwahi salah satu kasaliyane ikilah ilmu telu. Yaiku rupane ilmu fatwa hukumah lan jadal lan sajak muzakhrah. Ora dikinawuri masih datan ing dadi alat kang digawe buru. Masih datan ing alat kang digawe buru harami marang perkara haram. Wasyabakatan lan dadi jaring lil hutami kedue remukan dunya. Ilmu kedua remuan itu. Soalnya mereka tidak punya penilaian bahwa ilmu selain tiga ini bisa dijadikan alat untuk mencari bondo yang haram atau mencari bondo remuan itu.
Wa amma ilmu tariqil akhirati mongko ana pun ilmu jalan akhirat. Wa amma ilmu tariqil akhirati mongko ana pun ilmu jalan akhirat wa malan perkara daraja kang ngambah alihi ngatasi mak. Sapa sing ngambah as-salafus saleh ulama salaf kang saleh. Bayane ma daraja mimma perkara sama kang ngarani ing masapa Allah Gusti Allah Subhanahu wa taala fi kitab intel kitab Allah diarani biganing fikih wa masalah hikmah. Wa ilman lan ilmu wa diarani dia padang wa nulan nur wa jaya dalam diarani hidayah itu tuh wa rusdan diarani rusdan bener. Adapun ilmu tariqil akhirah dan perkara yang di ambah dening ulama salafus saleh yang oleh Allah ning Quran dinamakan fikih, hikmah dan seterusnya. Iku fakat asbaha moko iku teman-teman jadi apa ilmu tariqil akhirah wa madaraja min bainil khalqi saya antarane makhluk jadi iku matuyan iku den busak. Matuyan iku den lempit. Matuyan iku dilempit dadi ilmu tariqil akhirah madaraja iki dilempit di antara makhluk jadi ora singgung dilempit tutup. Matuyan iku dilempit wasolan dadi apa ilmu tariqil akhirah wa madaraja. Iku nasian mansia. Nasian iku dilalekno mansia tegese dilalekno. Dianggap ilang ngono wae. Nasian iku dilalekno mansia terus iku dilalek. Walam makan ada di sing payu ya. Ilmu sing untuk fatwa hukumah, untuk mujajalah, untuk sajak muzakraf iku ilmu-ilmu ngene iki iku sing ngasilno dhuwit ya. Ngasilno dhuwit. Walam makana jelas masane ono apa hadza iki asbaha faqat asbaha bainal khalqi matwiyan. Salman iku dadi cacat fitine dalam agama ketika keadaan ini iki yaitu ilmu tariqil akhirat dianggap matwiyan dan dilupakan. Iku adalah merupakan cacat dalam agama. Muliman. Allah Ta'ala engkang marek-mareki ay muqariban dakhilan. Salman iku dadi cacat pidine dalam agama muliman engkang marek-mareki lan manjing ay muqariban dakhilan wa qadban lan dadi iku tingkah mudlahiman kang metengno roa itu mongko nikotno ingsun al-istighala ing ketunggul bitahrir hadal kitab kelawan mertelakno iki kitab ihya tak tekotno ketunggul kelawan mertelakno iki kitab muhiman tak tekotno ing perkara kang penting untuk apa ihyaan krana murid-murid li ulumid dini marang pira-pira ilmu agama wa kasfan lan krana buka an manaisil aimati saing pira-pira dalane pira-pira imam al-mutaqaddimin kang dhisik kabeh wa idhohan lan krana mertelakno limana hil ulumi marang pira-pira katoke pira-pira ilmu annafiati kang manfaati indal nabi nama fati dalam mugi para nabi was salafis salih lan ulama salafan saleh kabeh. Wala waqat asas tuhuran teman-teman dasari asasi lan teman-teman dasari sapa ingsun tu ing hadzal kitab ala arbaati arba'in ing ngasih papat pira-pira rubuk ing ngasih papat pira-pira rubuk iki seperempat. Jadi kitab Ihya ini saya dasari dengan dasar 4 rubuk wa ya uti arbaati arba'in uti arba'in iku rubul ibadati iku seperempat di kitab Ihya kang mertelakno pira-pira ibadah. Iku rubul ibadah seperempat di kitab Ihya kang mertelakno pira-pira ibadah. Wa rubul adati lan rubul ibadah seperempat di kitab Ihya kang mertelakno pira-pira pengadatan. Warubul muhlikati nomor 3 lan rubul muhlikat seperempat kitab iki akan mertelakno pira-pira sifat kang rusak. Warubul munjiati lan rubul munjiat seperempat kitab iki akan mertelakno pira-pira sifat kang nyelametno. Wala wasajartu al jumlah kitabil ilmi. Wasajartu lan ngawiti ingsun al jumlah ta ing jumlah kitab iki atau jumlah arba mau. Itu ngawiti di kitab ilmi klan kitab kang mertelakno ilmu. Mergo apa li annau ghayatul muhim pranastune. Kitabul ilmu teli annau pranastune ilmu iku ghayatul muhim iku perkara kang iku katoke perkara kang penting.
Di ana kosene ilmu wa ilmu katoke perkara kang penting, perkara penting sing paling top. Wa ilmu katoke perkara kang penting. Li asyifa ing ngawiti lawan kitab ilmu mauli asbadra pun buka sapa ingsun awalan ing dalam kawitan. Ingsun buka anil ilmi buka sapa ilmu. Alladzi kata abdata merti-merti sapa Allah Gusti Allah ala lisani rasul ing ati lisane utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah taala merti-merti al ayyana ing pira-pira ail ashkhas, pira-pira awa-awaan. Ail ashkhas. Sampai ain iku maksudnya syakhsun. Al ayyana ing pira-pira awa-awaan ail ashkhas. Kanjeng Gusti Allah merti-merti melalui lisane Kanjeng Nabi Muhammad Allah merti-merti al ayyana pira-pira awa-awaan. Maksudnya persorangan masing-masing orang itu. Diperti bitolafi kelan nuprih marang ilmu. Il kala krana dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kolabul ilmu ben golek ilmu faridatan iku wajib ala kulli muslim ngatas kabeh wong Islam. Nah, itu ilmu apa itu? Ilmu yang harus dikerjakan, harus dicari dening semua muslim. Itu saya terangkan nanti. Ini kitabul ilmi. Wa umayzulan bedakno sapa ingsun fi dalam kitabul ilmi. Ingsun bedakno al ilman nafi ing ilmu kang manfaati minabori saya ilmu kang mudharati. Mergo aku menerangkan perbedaan di dalam kitabul ilmi, perbedaan antara ilmu sing manfaati dan mudharati. Mergo ikola krana dawuh sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dawuh kanjeng Nabi ra'udhu nyuwun barokah sapa kita billahi kan Allah. Kita nyuwun barokah kan Allah min ilmin sawang ilmu layak kang ora manfaati apa ilmu. Kala bahwa hakikulan nakikna sapa ingsun. Maila ahli asri ing tondonge ahline zaman. Condong an syakilati swabi adu sangka perjajane perkara kang bener. Jadi aku nakikno tentang condonge ahli asri dari perjajane utawa jalane perkara kang bener. Wan khidaihim lan qala Allah taala wan khida'ahum ngatawi mel wan khida'ahum lan nakik memane sapa ingsun engka bujuke ahlul asri kabujuk bila mi isarati kelawan sumloro tendok amun-amun kelawan sumloro tendok amun-amun ndok amun-amun fakta morgana. Jadi kaya-kaya ana banyu tapi diparani gak ana banyu dari kejauhan ora-ora kaya ketok banyu pada waktu awan iku ono banyu. Barang didelok ora apa-apa. Iku kok jenenge iku ndok amun-amun iki. Mereka kebujuk marang sumloro tendok amun-amun perkara yang tidak ada faedah, tidak ada manfaat. Kaya-kaya ono manfaat tapi blas gak ono. Itu kenapa kok mereka kebujuk? Itu akan saya tahqiqkan. Waqtina ahum lan terimoni ahlul asri minal ulumi kale tetep songo boro-boro ilmu terima bil kisri kelawan kulit anilu babi saking isi. Mereka hanya terima tentang ilmu itu hanya kulit tok isine ora usah. Pokok duwe kulit wis di label ilmu tapi isine gak ono kosong plong itu seneng ira karuan. Kenapa kok ngono? Itu saya tahqiqkan. Waya samilan mengkobar rukun ibadah apa seperempat kita peja kametelano pira-pira ibadah. Mengko rukun ibadah ala asyrati kutubin dengan 10 pira-pira kitab rupane 10 kitab mau kitab ilmu kitab kametelano ilmu wa kitab qawaidil aqwaidilan kitab kametelano pira-pira qaidai pira-pira akidah. Wa kitab asal lan kita kametelano pira-pira rahasiane kesuci. Wa kita bi asri salat lan kita kamertelano pira-pira rahasiane salat wa kita bi asri zakat lan kita mertelano pira-pira rahasiane zakat. Wa kita bi asri siam lan kita kamertelano pira-pira rahasiane poso. Wa kita bi asri haji lan kita kamertelano pira-pira rahasiane haji. Wa kita bi adabi tilatu lan kita kamertelano pira-pira tata kramane maca Al-Qur'an. Wa kita bil akhiran kita kamertelano pira-pira zikir wa jalan pira-pira donga. Wa kita bi tartibil aurat lan kita kamertela al tartibi pira-pira wirid pira-pira aurat pira-pira wirid fil awqati ing dalem pira-pira wektu tartib aurat fil awqati ing dalem pira-pira wektu wa amaru bul adati ana putih seperempat kita kamertela pira-pira pengadatan iku payah sambil mongko iku mengko rubul ada ala asyati kudu dengan 10 pira-pira kitab rupane kita bi adabil akli kita kamertela ana pira-pira tata kramane mangan
Wa kitabi adabi nikalan kita mertelan pira-pira keraman nikah wa kitabi akamil kasbilan kita kamertelan pira-pira hukume nyambut gawe. Kasab nyambut gawe. Wa kitabil halal haram lan kita mertelan halal lan haram. Wa kitabi adabi sobatilan kita kamertelan pira-pira tata kramane subah kekancan. Wal muasyarati lan tata kramane muasyarah hubungan ma'asnatul khalqi sertane pira-pira pantane makhluk. Wa kitabil uzlah, wa kitabil uzlah kita mertelano uzlah mencil. Dewi mencil. Wa kitabi ada bisa kita mertelano pira-pira tata kramane lelungan wa kitabis sama'i wal wujdi. Lan kita mertelano sama krungu Quran, krungu dawuh-dawuh ulama salaf, krungu siiran sing isine iku sifate nasihat. Kita mertelano sama krungu wal ujilan ngengklem jadab itu walau ujilan ngengklem wa kita bil amri lan kita mertelano perintah ma'ruf kan bagusan lan nyegahan mungkar mungkar wa kita bi adabil maisha lan kita mertelano pira-pira tata kramane maisha penguripan akhlak nubuwati lan kita mertelano pira-pira akhlak kenabian wa amma rubu'ul muhlikati anapun utawi seperempate kita bisa akan mertelano pira-pira sifat kang rusak. Iku faya samilu maka iku mengko rubul muhlikat ala asyrati kutub ing 10 pira-pira kitab ya, 10 kitab. Ing ada 10 pira-pira kitab upari kitab syarhi ajaibil qalbi kita nyarai. Pira-pira kaajaibane ati. Wa kita riyadatin nafsi kita mertelakno riyadatun nafsi, ngelatih nafsu, atau ngajar nafsu, ngelatih nafsu atau ngajar nafsu. Wa kita bi afati syahwat kita mertelakno pira-pira ponco bayani syahwat luru. Apa syahwat luru? Rupane syahwatil batni syahwati watang wa syahwatil fatihah syahwati farji. Wa kita wi afatil lisan lan kita mertelakno apa kita mertelakno pira-pira ponco bayane lisan. Wa kita bi afatil ghadab lan kita mertelakno pira-pira afati ponco bayane ghadab muring-muring wal khitilan unek-unek wal hasadilan drengki. Wal khitilan unek-unek wal hasadilan drengki. Wa kita bi zambit dunya lan kita kamertelakno di paidune. Kita kamertelakno di paidune dunya wa kita bi zambil mal wal bukhli. Lan kita kamertelakno di paidune bondo wal bukhli lan di paidune bakhil medit. Wal bukhli lan di paidune medit. Wa kita bi zambil jawariya lan kita kamertelakno di paidune pangkat waria lan riya, di paidune riya pamer. Wa kita bi zambil kibri walau jubilan kita kamertelakno di paidune gumedhe wal ujubilan ujub. Gawok marang awake dhewe marang amali dhewe. Ujub gawok marang amali dhewe marang awake dhewe. Wa kita bi zambil gulang kita kamertelano di badene hurur kebujuk. Bujuk dunya. Wala wa amarul munjiati anapun utai sepermati kita peka kamertelano munjiat. Pira-pira sifat kang nyelametno. Pira-pira sifat kang nyelametno fa istabil moko iku mengko rubul munjiat ala asyrati kutub ing 10 pira-pira kitab. Rupane kitab taubat kita kamertelano tobat wa kitab isul kita kamertelano sabar wa syukur kamertelano syukur. Wa kitabil khawlan kita kamertelano wati wa rojalan roja Arab-Arab. Wati sekane Allah roja Arab-Arab rahmate Allah. Roja Arab-Arab rahmate Allah. Wa kitabil fakri wa zudi lan kita kamertelano fikir wa zudi lan zuhud gedeng dunya. Wa zudilan gedeng dunya. Wa kitabi tauhid kita mertelano tauhid wa tawakkul tawakal. Wa kitabil mahabbat kita kamertelano mahabbah seneng wa syauqi. Lan rindu to brontol. Lan rindu to brontol wal usil kita mertelano aring wa rizal mertelano ridho. Wa kitabin niatan kang kita kamertelano niat sidilan sidik temen wal ikhlas lan ikhlas. Wa kitabil muraqabah kita kamertelano muraqabah nginjen-nginjen. Jeneng amale dhewe utawa awake dhewe. Wal muhasabah tilang kita pamertelano muhasabah. Introspeksi. Hisab ning awake dhewe. Muhasabah, introspeksi. Wa kita bitafakkur kita kamertelano mikir-mikir wa kita bizikir mautilan kita kamertelano eling mati. Qala fa amarul ibadati mongko anapun utawi rubul ibadah. Seperti kita bisa akan mertelan pura-pura ibadah iku fa'kur maka iku nutur ingsun fi dalam rubul ibadah min khofaya adabiyah hale tetap sang pura-pura samare pura-pura tata kramane ibadah wajaka iki sunane lan pura-pura lembute pura-pura kesunatan ibadah
Wa asrari ma'anin proporasiani biro-biro maknane ibadah. Fa'adkuru mongko iku bakal nutur ingsun bihi ing dalam rukul ibadah nutur ma ing perkara ma min khofaya adabiyah. Jadi min khofaya adabiyah iki talwi kepada ma. Ingsun nutur ma ing perkara ma min khofaya adabiyah kok iki senane sak teruse. Sing perkara maya kang banget butuhe sapa alim wong alim al amilu kang ngamil nglakoni ilmune banget butuhe ilahi marang ma. Jadi ini kitab rukul ibadah saya akan nutur perkara yang sangat dibutuhi oleh orang yang ngalim yang mengamalkan ilmu ini. Apa perkara tadi? Yaitu rupane samar-samare tata kramane ibadah, lembute kesunatane ibadah, rahasiane pira permanane ibadah. Bala yakunu balik ora ana min ulamail akhirat iku setengah ulama akhirat sapa man wong. Layat toli ukang orang bisor, layat toli ukang orang ningali soboman ali ngasih ma ayat toru mau rupane kopaya ada biat terus. Bahkan orang alim orang dinamakan ulama akhirat kalau dia tidak ningali, tidak ngawerui kepada perkara tadi yaitu rupane kopaya ada biat terus. Wa taru zalika otele akakai mengkono mayat toru utawa luwe akake mengkono khofaya adabiyah ila akhirih utawa mayat toru utawa khofaya adabiyah sama utawa akake mengkono khofaya adabiyah ila akhirih kumimas ngasih perkara umilakan ditinggal apa mah fi fanil fikiyati ing dalam fane pira-pira ilmu oke bahkan kebanyakan dari tadi khofaya adabiyah atau asrar sunaniya asrar ma'aniya itu kebanyakannya tidak dibahas ning gone kitab yang menerangkan fan ilmu fikih. Jadi fan ilmu fikih tidak dibahas, ditinggal banyakannya itu. Nah, di sini dibahas, diterangkan. Wa amarul ibadati anapun utawi wa amarul adati anapun utawi rukul adah. Seperempate kitab iki akan mertelakno pira-pira pengadatan. Iku fa'kur mongko iku bakal nutur ingsun si dalam rukul adat. Ingsun bakal nutur asrar muamalah ing berperasian ing muamalah al-jariyah kang lumaku apa muamalah bena khalqi ing antarané makhluk. Wa azwaruha tapi asrar lan ingsun nutur maneh ing pira-pira samare muamalah al-jariyah. Wa daqai sunane lan pira-pira lembute pira-pira sunatane muamalah al-jariyah bena khalqi. Wa khafayal wara'i lan ingsun bakal nutur maneh ing pira-pira samare wirai. Wa khafal waning pira-pira samare wirai fi majariya wirai dalam pira-pira panggonan lumakune muamalah al-jariyah. Wa ya mimma la yastani anha mutasayyinun. Wa ya utai khafayal wara. Pira-pira samare wirai pada panggonan lumakune muamalah mau. Wa ya utai khafayal wara iku mimma ngasih perkara. La yastani kang ora semugih anda sangka ma sapa mutasayyinun wong kang lakoni agama. Jadi wirai khofayal waro ini adalah termasuk perkara yang tidak bisa ditinggalkan jadi mutasayyin. Perkara sing ora disemugi, maksudnya yang sangat dibutuhkan. Mimat kasih perasaan kang ora semugi anda sangka mutasayyin sapa sing lakoni agama. Wa amarul muhlikati ana pun rupul muhlikat perempati kita wae akan mertelano pira-pira sifat kang rusak. Iku fakur moko iku bakal nutur ingsun fi dalam rupul muhlikat kula kulukin ing sakabehane akhlak matmumin kanthi paido. Warada kang tumeka Al-Qur'an apa Al-Qur'an bi imatati kalawan nyingkrehno kulukin matmum. Wa tasqiyati nafsi lan bersihno nafsu anhu sangga kulukin matmum. Wa tatil qarfilan nyuceno ati minhu sangga kulukin matmum. Wala wakulan bakal nutur maneh sapa ingsun mingkuli wahidin sing saben-saben suci mintil kal akhlaki sange mengkon-mengkon akhlak sing matmum. Ingsun bakal nutur dari masing-masing dari akhlak yang mafhum tadi, ingsun bakal nutur haddahu ing pelanggarane kul wahid. Wa haqiqatahu lan haqiqati kul wahid wakat saya terangkan. Pelanggaran itu haqiqati piye masing-masing akhlak sing mafhum tadi. Setelah ngono, setelah pelanggarannya saya terangkan sumakur karkare nutur ingsun sababau ing sebabe mengkono-mengkono apa? Kul wahid. Aladzi kang minhu saking sebab yatawalatu timbul apa kul wahid. Sakon nutur sebab masing-masing akhlak sing mafhum tadi yang dari sebab itu timbullah
masing-masing akhlak yang mazmum tadi. Sumal afati kari-kari nutur ing pira-pira afat. Sumal afati kari-kari nutur ing pira-pira afat allati kang alaiha ing atase tilkal akhlak tatara tabu ketertibna apa afat. Sampun nutur kanca boyo sing ketertibna ing atase tilkal akhlak sing mazmumah iku ya. Sumal alamati kari-kari nutur sapa ingsun ing pira-pira ngalamat. Allati kang biya kelawan alamat tatarafu. Kinaweruan apa tilkal akhlak sing mazmumah itu. Summa turukal mu'alajati kari-kari ingsun bakal nutur maneh turukal mu'alajati ing dalane mulasara. Mulasara itu ya nambani, menanggulangi. Ing pira-pira dalane mulasara nambani utawa menanggulangi alati kabia akan kelawan mu'alajah minha yatakhallasu. Minha sangka tilkal akhlak yatakhallasu selamat sapa wong. Wong iso selamat dengan mu'alajah ini selamat dari tilkal akhlak al-mazmumah. Kullu dzalika makrunan bisyawidil ayat wal afdal wal asa. Kullu dzalika kula dzalika makrunan nutur sapa ingsun kula dzalika Qala Allah taala kula dzalika rupane sekabehane mau asrul muamalah aghwaruha khafayal wara kula khuluqin mazmum kula dzalika rupane sekabehane mau kabeh kula khuluqin mazmum asrul muamalah khafayal wara aghwaruha makrunan kali dibarengno bisa wedil ayat ikan biro-biro dalil ayat Quran wa amrul hadis wa amrul dawa asar. Jadi kesemuanya keterangan tadi itu digandengi dengan dalil-dalil ayat Quran hadis dan asar dawuh ulama salaf. Wa amarul munjiat anapun utawi rukul munjiat. Seperti kita mertelana biro-biro sifat kang ngelametno iku fa'kur mongko bagan utur isun fi dalam rukul munjiat kula kulukene sakabehane akhlak mamudin kan dipuji. Wa fi salatin lakabane tingkah marubin kan disenengi wa fi salatin. Min kisal muqarrabin sing tingkah mau. Min kisal muqarrabin kang saking pira-pira tingkah pira-pira muqarrabin. Wa sing diparekno marang Allah wa siddiqin lan tingkah siddiqin pira-pira sing akeh temene. Allah tikang biha kelawan kono kuluken mahmud lan kisratin marghub. Ya taqarrubu gawe ibadah keparek sapa abdu kawula rabbil alamin mamang pangerane alam kabeh. Wa kulan nutur sapa ingsun fikuli fislatin ing dalam saben-saben tingkah. Ingsun nutur hada ing pelanggarane kula fislatin wa haqqata kula fislatin. Wa sabab balat sabi kula fislatin alladzi kang fi kang kelawan sabab tusalabu den tarik utawa ditekakno apa kula fislatin. Wa samrata lan nutur ing buahe kula fislatin alladzi kang minha tustafadu alati kang minha tustafadu minha sangking kula fislatin tustafadu jala faedah apa samrotaha wa alamat alan ingsun nutur mana ing alamati kula fislatin alati kang biya klan alamat tatarafu ketinggalan apa kula fislatin wa fadilata lan ingsun bakal nutur mana ing fadilai kula fislatin alati kali ajriya kang krana arai fadilah fiha yarghabu ya ta'ala kepada yarghabu fiha ing dalam kula fislatin yarghabu seneng sapa wong seneng kepada kula fislatin mergo fadilai apik akeh ma sertane perkara waro tekan tumeka apa ma fiha ing dalam kono kula fislatin dan kula khuluqin mahmud lan fislatin marghub iku ma sertane perkara waro tekan tumeka ma fiha dalam kula khuluqin mahmud wa fislatin marghub bayane ma warada fiha min syawadi syar'i biro-biro dalil syarak walaklen dalil akal. Wala kosonafa iki teman-teman wis ngarang sapa anasu manusa maksudnya ulama. Ulama wis padha ngarang. Tiba dia dilmani dalam setengah iki biro-biro makna. Ngarang kutuban biro-biro kitab ya sudah banyak kitab yang dikarang dening ulama tentang makna-makna tadi.
pembakasan tadi. Tapi kitab saya ini berbeda dengan kitab-kitab yang lain. Dari kitab ulama. Walaki ya tamal-tamal jadi beda badal kitab ikilah kitab Ihya. Jadi beda ada songo kutuban yang dikarang dening Anas. Bedane bi khamsati umurin kelawan 5 pira-pira perkara. Apa iku? 5 perkara al-awalu wallahu